Ayo. Rara Jonggrang. Pripun? Waspadakno, kadangmu Prabu Gupala wis gugur ning palagan. Mula kuwi dadi wanita boyongan. Sun boyongane kraton Pengging Rara Jonggrang. Aku gelem dadi bojomu. Ya piye? Kowe gelem dadi bojoku? Nanging Kowe ya. anak sewu sewengi kudu dadi, Kang Mas. Aduh kok anak sewu to? Lha apa? Apa ya kuat? Jenengan boten sanggup. Kuwi ora anak sewu, candi sewu. Candi sewu. Lek anak sewu kon kegene Pak Suminto. Dadi aku ora kuat aku anak sewu aneh kurang ajar. Candi sewu ya. Nggih. Iya, candi sewu. Jenengan kuat, Iya, sanggup. tak gawene Ratono. Ratono. Candi sewu. Haya! Coba waspadakno, Rara Jonggrang. Candine wis rampung kae lho, Ndi candine? Ditung. Ora ketok, iku sik kurang siji. Apa iya? Nggih. 1, 2, 3, 999. Waduh, iya. Waduh. Kurang siji Rara Jonggrang. Aku emoh dadi bojomu. Yen ngono tak gawekake mana ya Jonggrang? Emoh, ora. Aku wis emoh. Loh, kowe arep njaluk dirabi sapa yen ora gelem tak pundhut karo Jonggrang, Aku emoh dirabi, Kakang. Iki sajake wis ana jago, jago kluruk. Mertandane wis para esuk iki. Lah, kurang ajar. Sopo iki? Jagone sopo iki? Jagone sopo? Kowe lah. Jago kluruk. Oh, iki jagone. Jagone. Jagone kuwi to. Layak. Gara-gara aku ora iso gawe candhi iki gara-gara raimu kuwi to, Gara-gara raimu dadi jago, Nyamuk. Kowe enek ngono kuwi ndak kluruk blas ya. Ora kluruk. Aku rada ugek-ugeke kluruk. Rada. Aku ngerti Rara Jonggrang. Yen ngono kuwi apus krama marang aku, Ya, aku ngerti. Candi kurang siji, pinangka jangkepe kowe Grang. Hea! Jonggrang. Kowe wis anu. Yo, aku dadi reca. Kowe dadi reca Aku dadi ora candi. muni. Berabad-abad Candi Rara Jonggrang bertengger di Jawa Tengah. Jawa Timur, Jawa Tengah no. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Belum ada yang mencipta lagu Rara Jonggrang. Karo seniman Tulungagung dikarang judule lagu Rara Jonggrang. Buddha Birawa Indonesia. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora bongkal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wani pepuyungan. Jaka Bandung, Piye kowe karepe? aja malungkung. Barang iki kanggo kudurung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Gupala. Kang Wasedo Prabu Ingon Mas Segara. Obat-obat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Pengging Prabu Daparmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara Jonggrang
Jonggrang aku ora kuat nuruti. Masih bersama Kuda Birawa Indonesia. Campur darat, campur janggrang. Pak Suminto. Hei, hei. Roro junggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wani boyongan. Saka Bandung kowe aja malungkung. Perang iki aku kudu rampung. Bela pati nang Mas Prabu kupalan. Nang wesida lapo kono segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe Haji Sekti Bandawasa. Roro junggrang manuta sun pundhut garwa. Saka Bandung aku terbit bebono. Apa mau? Candi Anak Anak sewu. Sewu. Sewangi kudu dadi ya Mas. Iya junggrang aku sagu nuruti. Luar biasa ndo vokal musik. Matur suwun. Tenan awakmu tak sawang ayu tenan. Ayo. Menik-menik ngono. Awakmu upama sepeda motor ngono sekupi, Nduk. Sekupi. Sekupi. Tegese napa niku? Sekupi, sekolahe kuliah pinter. Pinter alhamdulillah. Lah iki mbake ngarep desa Ngayu iki, Nggih. kuwi upama sepeda motor ngono Jupiter. Jupiter. Jujur, pinter, terdidik. Terdidik. Kuwi sing luar dhewe sing guyu-guyu kuwi seragam kuwi PCX. PCX. Penak, cerdas, ekonomis. Ekonomis. Lek bojoku ki apa Mas Kamto? Bojoku ki upama sepeda motor bojoku. Bojomu to? Heeh. Listike ta? Heeh, Lis. Tiger. Lho, Tiger ki motor lanang lho. Iya to. Apa tegese Tiger? Dan tilas germo. Tak tahu apa raimu. Kok saya pencipta lagu bojo kok germo lho. Ora masalah tapi kan wis bertobat. Oh, terus Purle sapa Purle? Purle sapa? Yo bojoku barangku ya. Iya. Weh, kok ayu ya Allah. Kok ngiringan lho kaya Titik Sandora, kaya Titik Sandora. Kok mburi kaya Titik Puspa. Apa? Titik Oh, Puspa. Udah apa? tetek iye. Ya wis. Iki jenenge sapa sing iki? Iki jenenge Elvina. sapa? Elvina Maya. Elvina. Nggih. Lho tak omongi. Piye? Tak omongi Elvina. Terus? Mangu udur karo Pak Sarminto. Napa? Pekarane kan lho. Piye? Iki jane rahasia tapi tak omongnya. Lho rahasia diomongne iki nduk rahasia jenenge. Kita itu ben transparan, ben terbuka. Terbuka Jadi sih. enggak ada yang kita sembunyikan. Heeh. Pripun niku? Rahasia sendiri. Napa? Macak diapi-api, alih dijentitne. Jentit-jentitne. Lah, bokong. Bokonge. Bokong lek sindel bokong trepes. Heeh. Kuwi rahasiane. Kuwi mesti diganjel bantal. Oh, Lho ngono. niki sanes bantal lho, Oh, wis Pak. Pakem. Ya, terus Bareng ngono kocape. Pak Sarminto ndak ndelalah. Wah, digolek oh golek kan ngarepan kono enek sing ibu-ibu muda tas anak-anak to. Enek bantal lho kok gulingi sitok. Terus? Lah baru bantal dingireri. Hmm? Sitoke dingge restu. Iya. Lah iki bagian Guling. guling. Bingung lek ngengge to guling iki. Lek bantal diplekne. Oh, lah lapan. guling piye, Mas? Lah iki piye Pak Kanto iki? Lah iki pokoke ditlolorne.
Jong bayi. Oh gila ya ketek. Nduk, sampean dong rapi ya, Nduk ya. Kaya aja nurun kento. Sampean dong rapi ya, Nduk ya. Cek sekolah. Kelas piro, Nduk? Tasik kelas setunggal. Aku meling ya, Nduk ya. Aku meling. Kelas apa? SMK. SMK. Injih. Anu cah wedok kelas 1 SMK anu bos tukul. Ndah lah apane tukul. Ate keberanian Oh, tukul atine. Oh, Walah. Aku meling ya, Nduk ya. Pripun? Sampeyan besok tak dongakne oleh jodoh sing setia karo awakmu, sing Amin. berbakti karo wong tuamu, Amin. paling tidak ya pejabat lah ya. Amin. Ning ngene aku meling, lek bojomu sok omong ngono, aku diweling karo Kang Jidul. Pripun niku? Bojomu kon nyingkiri mie telu. Lha napa? Kuwi kok mesti awakmu rukun ngantek langgeng ngantek tuwek ora pisah karo bojomu. jeng, Kowe mesti jeng, rukun. Singkirono mie telu. Sing dijelasne. What's the meaning of mie telu? Nah, mie kaping 1 Nggih. aja mie suwi mara tuwa. Won, nggih. Mie kaping pindho aja mijeti bojone tangga. Oh, Lah, mie sing kaping 3 Aku. apa? napa? Aja ngemik susune tangga. Kok ngemik ya ora masuk. Aja mie pentile tangga. Lah lek suwi kaya ora mie telu to. Kowe iki ngawur ae. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih, sami-sami. Mana di? Apa sih tong? Kula jeng wasul. Si tengah. Tak dongakne. Napa? Gede dadi wanita yang solekah. Nah, Lho niki kula sampun soleka kok. Ya iki bapak-bapak ibu kagungan garwa sak keluargane Nggih. didongakne iki dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sing urung duwe bojo ndang oleh bojo, rondo Dito oleh didongakne. duda. Iki didungakne apa iki? Muga-muga Husnul Khotimah. lah, aku ya mati. Ini Nduk ya. Nggih. Aku arep ngomong apa? Lah napa? Ngene iki lho. Sing santun, sing santun. Wong kancane banyo lali ya malah ngalih. Ora bersatu blas. Nah, kalau kon nah. Disoting kon nah lho. Ya Allah, mikir jan digeret-geret. Iki tak omongi lur. Jidoe tak akoni lek baguse bagus. Enggak, pintere pinter. Tapi rada pokok. Aku langsung terima pekok. Pokoknya aku janji dibayar karo Pak Royo dibayar dhisik. Aku mesti bingung. Ngono ki janji lunas bingung malahan. Dapur ra bingung. Mungkin ning buritan kono. Nguyo sika kesal teh patek. Teh patek cekel nek batek. Iki tak piye to jane. Munggah kene, aja nganggep kamtoyo Nduk ya. Nggih. Wah nembang sitok kas Nduk, oh jaranane ijik ya. Napa niki Ya, tembange? kelanganane lagune Kang Jidul sing apal apa Nduk? Apa? Napa, Dik? Napa? Mita. Aja ndak wani aku nembang kuwi. Aku ndak wani tenan. Aku kuwi dudu ciptaane Jidul kok. Kuwi Sinten sing nyetak? jiplakan. Mitun aku tresno. Kuwi dudu ciptaane Jidul. Di aku kuwi jiplakan, maksudnya saduran. Aku ngerti apa sebabnya ndak wani nyanyi kuwi. Ya tak tua. Anu bocahe dinesoni bojone. Yo. Aku angkat tangan nek ngono. Sing penting pokoke Mas Budi bersatu karo Jidul aku marem. Nggih. Pokoke Mas Budi iki sebagai pencipta lagu ya pimpinan karawitan iki Mas Budi Asmoro. Saiki rabine ngetan kono ya ora tau dolan omahku, Nduk. Oh, selali sembarangane kok. Nembang ya. Sing anu Rondo Banyuwangi ya. Durung. Anu Dewa Tresno soal. Dewa Tresno sing kae to. Oh iya. Ya dadi. Oke. Oh iya nek dadi Dewa Tresno iki kasar rodokan. Oke, masih bersama Kuda Birawa Indonesia. Ayo yo. Yo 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 yo.
cinta padamu ora nyono yen wis asep tekanku sebelum kowe wis ono sing duwe aku bingung kok batine salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin samyo mentari ler kabeh wilak pingkot wis asep tekanku jebul kowe wis ono sing aku bingung kok ngene atine yo pengen anduweni sewu coro bakal ngakoni iki anakku Cahayu. Anakmu. Anakku Roro Jonggrang iki. Ngono kok ngejak rabi aku. Lah, pitekno ngene ya, awakmu kudu rukun karo ibumu iki calon ibu. Kok ibumu. Iki anakku. Iki openono sing apik bocah iki ya. Wah, aku gak ngopeni, aku ora sanggup ngopeni. Lho, pitekno awakmu lho wis tak ragani tak tukokne apa? Apa? Mobil abrat. Mobil. Apa kayak mobil sing wapi apa, Dok? Alperat. Oh, apa ibrat to? Alperat. Oh, Alplat, Alpat. Pajero. Lah iki tak tukokne Pajero kan wis pas. Panas jebon jero, aku bener. Enak lagu Enek. kuwi. Matur nuwun ya, Dok. Nggih. Selamat mengi. Matur nuwun ya, Cahayu. Kok iso bojo Kayak telu bakal bareng. lagu kuwe celuk. Bojo telu. Gara-gara bojoku telu anu Nduk apa jenenge? Awakmu nembang apa, Nduk, sing sak senenge sampean? Imbang ngono katresnanku. Nah, apik kuwi lagu kuwi apik. Ya. Muga-muga konten kreatore, Nggih. YouTubere didongakne laris, Nduk ya. Amin.
lantaran saka Kuda Birawa. Muga-muga lagu-lagune Kang Jidul kaya Roro Jonggrang bareng mau iso meledak ya. Nggih, mitun niki sing tren. Anu, sik to. Mitun. Jelasno. Muga-muga YouTuber laris ki mesti engko laris ana kadol kabeh kamerane. Apa iya? Lho lek sing kuwi ora, iki lek sing tengah ki ora, tapi sing kidul dhewe kae mesti ndak iso nglumpuk duwite. Mergo kae ngupura. Bahaya ngono ki. Lah kae satria kae. Ndak iso berasa kae jelase kae. Lah wong melok YouTuber terus mosok sepeda motor beda pancali sadele ilang. Ya bener sampean iki sing kok syuting iki jenise kaya Kuda Birawa, pokoke jenise kesenian-kesenian Mas ya muga-muga sampean terus langgeng sukses. Sampean aja sampe anu lho, sampean aja sampe nyuting anu lho apa jenenge kambing ya. Biasane lho, kambing kawin di syuting diunggahne. Kuwi kan ya ora oleh to. Lah nggih. Aku tau ndelok aku tau ndelok iki sapa iki sing gawe YouTube. Kaya ngene iki sapa aku ngono. Kuda Birawa. Dilanjutaken nggih. Ambekan dhisik, Mas. Mongko kan Mas katresnanku bebas nang bisa
lancaran ya Nduk ya. Muga-muga warga masyarakat campur Janggrang diparingi lumuntur sih nongesani Gusti Kang Mauli Nangkung, tebihno kudu rencana lan memala, caketno dumateng kamulyan katentreman seger waras Allahumma amin. Yuk saksikan bersama inilah kuda kepang berjoki putra bersama kuda Birawa.